Para pemirsa, kembang kol tumbuh dalam saat menikah tase menciptakan setenggaling komoditas olah tetanen engkang penyunani pon inggil eng pekenan. Kejawi ngerimati tipon gampil regi kembang kol kapetang ajek Kadang tani ing laladan keinnjeng siluk bantul, kaah ingkang budidoya taneman kembangkol minangka satunggaling komoditas pertanian ingkang dadospianantelipun. Hawa ing laladan menika pancen cocok kangggih taneman janganan menika. Kaggi niklaken asiling produksi ka-kadang tani ingkang budidaya kandi coro tumpang sari, nanging saperangan Nukim budidayo setunggal jinis taneman kemawon ing sapin kangggih ngirit piorabu ingkang awis ing pekenan. Sawane kadang-tani ngandaraken bile pangerimatan tumrap tanaman janganan menika kapitan gampil, engkang kedadipun gatosaken inggih perangan rabu ipun. Kajawi meniko, gigedah mikatosaken jarak tanem, ingkang sai inggih menika sekat tumugi swidak sentimeter ing saal garis, sawatawi jarak baris tunggal lansanesi pun swidak tumugi pitung doso sentimeter. Mangsa tanem kembang menika benten-benten gumantung kalian jinisipun. Ananging ratin-ratin nganci umur 50 gangsal dumugi suwidak dinten wiwit mangsa tanem. Satunggaling omo ingkang rebasa tanaman menika inggih kados kepe kepi ingkang ronipun bolong. Nanging menika saged awekani kanthi metanimba kang satunggal. Menawi wonten tanaman kembangkol kol ingkang risak saged sulam tanaman ingkang enggal. seaing lahan ugi keta dipungatosaken kanthi cor bubut suket ing sakiwa tengenipun taneman ing tataran kadang tani gembangkol sak meikotipun sade gangsal ewu, rupiah. Mekaten Idri Saputra lan Abdul Rohim Asung Palapuran